Shalom, Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih. Kula Pendeta Septianingsih saking GKJ Boyolali nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Minggu 8 Juni 2025 ingkang dipun serat dening Ibu Pendeta Wuri Ajeng Septaningrum kanthi irah-irahan roeng kayekten kang mitulungi. Kapendhet saking Yohanan bab 12 ayat 16 ingkang mekaten suraosipun. Aku bakal nyuwun marang Sang Rama lan panjenengane bakal maringi kowe juru pitulung liyane supaya panjenengane nunggil karo kowe ing saklawase. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih, sumengkanipun Gusti dados prastawa ingkang ngiram-iramaken tumrap para sekabat. Saksampunipun nekseni sangsara, seda lan wungunipun Gusti Yesus, para sekabat kedah nampi kasunyatan. Bilih Gusti Yesus ingkang sampun purna anggenipun makarya sesarengan menika kedah sumengka dhateng swarga. Mbok menawi ing saklebeting batos para sekabat tuwuh raos ajrih lan sumelang menapa badhe saestu saged nerasaken pakaryan kawilujengan menika tanpa dipun amping-ampingi dening Gusti Yesus piyambak. Ananging Gusti Yesus pirsa sedaya perkawis menika. Wonten ing waosan Yohanan bab 12 ayat 8 dumugi 17 panjenenganipun lajeng prasetya badhe maringaken juru pitulung inggih menika roeng kayekten. Roeng kayekten menika ingkang badhe ngamping-ngampingi para sekabat dalah para pitados ing saklumahing bumi anggenipun nglampahi gesang lan tanggel jawab minangka seksinipun Gusti ing pundi-pundi kemawon. Gusti Yesus nunggil kalian Sang Rama lan roeng kayekten menika ingkang badhe nunggil kalian tiyang pitados saklaminipun. Nalika Gusti Yesus ngandharaken pangandika menika dhateng para sekabat, ing wekdal menika temtu sami dereng mangertos maknanipun. Ananging wekdal menika kita sedaya minangka para pitados saged ngugemi bilih ingkang dipun pangandikaaken dening Gusti menika leres kawontenanipun. Para sekabat lan kita umat kagunganipun wekdal samangke panci boten saged pepanggihan sacara langsung kalian Gusti Yesus. Ananging roeng kayekten menika ingkang mitulungi lan ngiyataken kita. Panuntuning roeng kayekten menika ingkang dadosaken kita saged lelados lan dados seksi ing satengahing jagat menika. Mila boten wonten alesan mungguing tiyang pitados boten saged utawi boten wantun nelakaken paseksi dhateng jagat. Awit saben tiyang pitados sampun kapitulungan rahayu dening Sang Juru Panglipur. Mekaten renungan Sabda Winedhar dinten menika, Gusti berkahi. Amin.